Nyetel Hino 500. Ngomong apa ae sebenarnya? Panas. Karo ngetek ngono to. Nggih. Klepe iki, Pak, ngono. Ayo tirit-tirit tau nemen nek nyetel arek-arek iku. Tarare nek mlaku virus terus lo bemo enggak ada solo ternyata nih benar merono angkatan apa udara sebenarnya ini sing diserang kok ya wong sing nemen kok wong Kristen wong Cina maksudnya dia pangeran sebagian sing Itali mulai ini kan teko Cina terus Itali sing parah standar iki Pak Jen standar nggih stowan dak gluwek hilang apa? Baterainya hilang.
Mboten enten kene. Nek ana gotrine kan gak lebu. Iya ya nih, standar sih. Standar.